Yang kayak kedele. Lu jare bawor apa sih, Jar? Bawor ki artinya apa sih? Bawor. Ba itu bagus. Terus Wor itu adalah wong. Wong sing bagus ya. apa? Bawor bagus batang. Wor kuwi kiri sih batang kiri. Ayo gentiran Mbak Tatin, ayo Mbak. Oh, Mbak Tatin. Wah, Jan. Ana pamundutan pirang-pirang ki nek ora dioyak. Nggih, diparingi mawon. Nggih. Niki Sedaya nunggu-nunggu. ingkang nyuwun lagun dipun aturaken. Nggih, niki. Niki Mbak sinten? Mbak Tatin. Oh, sing dikirimi salam karo tanggaku. Oh iya. Mau kaya iki, Blek. Halo Kang Bawor. Aparem nderaken Pak Seno Nugroho. Iya, kirim salam karo Mbak Tati. Mbak Tatin. Iya. Pripun salame napa? Ya salam tok lah. Salam kangen katanya. Suarane. Oh, lanang apa wedok? Lanang. Bagus apa ora? Wis tua. 80 tahun. Epo banget takon bagus barang nom barang. Nek bagus ya salame kembali, nek ora ya rasa. Angger tua ora kembali. Ora. Oh, salame nom. Wong nom. Ya kembali. Kembali. Jangan brose. Ngapa brose ngapa? Dari apa brose maksudnya keprimen? Kiye Mbak Tatin brose apik kiye. Iya. Kepengin brose kiye. Ya, ora maksud. Larang usah ngemeki. Ora usah melu ngemek. Lah wong kowe ngemak kok nyora ngemak. Ya ora kena wong ujungmu Klambi krime meyapi. ya Mbak Tatin. Nggih, brose buci blek nggih. Sae. Karo brose gede brose ya. Iya. Ya. Iya. Lah nggih ta? Sak omong-omong sedelo kok nyocok ning ati lho. Lah ora nak ya nek wonge cilik iki lah ya brose cilik wae lho brose Oh, ngono nanggon gede. nembang apa wis ngono. Lah ngopo? Ora kena mutung. Nek wis tuwa cendhik. Piye, Dik? Aa. Sapa sing nakali kowe? Mbak Tatin nakal aa. Oh, kurang ajar. Aa toh? Iya kayak orang gelem samar Lah iya. aku nek dhek nyeluk aku ora aa. Nggih. Aku nek nyeluk dhek ee. Yuk aa pada Iya, mesake ora. Ora kena nesuan. Ora nyong anu karo Mbak Tatin guys sedulur. Ya kaya bocah kembar. Sedulur Kembar. apa? Sedulur saka sapa? Ora. Jare sedulur. Ora sopo. Ora ya beda, kono cilik aku gede kok Ya sedulur. ngono lah gede ya iya gede. Jejer. Boros tapi boros. Kok boros? Ya jenengan boros ngernya kan cilik. Cilik ki ngapa nek? Lho ya cilik? ora boros. Tanjakane kuat ngirit bensine. Heeh. Lah terus Anek aku? Lah tanjakane ora kuat bensine boros. Ya ora ning kan tonjo nek gede. terus Tonjone. angger nang bahan, Mbak. Sampean gawe klambi pirang meter bahane? Nek buat kebaya ya 2 2 meter. Angger ciblek cukup 1/4 meter. Ora usah. Lah ngapa? Cukup tisu be cimit. Men kaya tembelak. Dicempal kayak Sak Iya, aku. nesu wae to Mbak Ciblek iki. Nyong nasi marakna kesubna kiye miki perkara kiye. Emosi banget karo Lisa. Tak andani to Budin, jenengan tak pun Buda-bude. Lah sapa to, Mbak? Cuk, Encis, encis. gini loh, Ces. Iya gimana, say? Kamu kan udah kecil. Iya gimana, guys? Sik, ngomonganmu kok kudune mau nyedak karo bocah iki gini. Kamu kan udah besar kok kamu kan udah kecil. Apa niki ngomong kayak gue? Ora krungu to sampean. Ya, Oh, maksudnya nek wis wong cilik iki ora usah nesonan ngono lho, ben kok ndak tambah cilik kok lah dadi. nyong ora nesuran keprimo nyana ngger ngomong sepisan tapi nang kuping gatel. Lah kok iso? Lho ya iso, wong ngomong ora bener, bener. Lah aku ngomong ke brose iki lho kok gegede. Lah ya gede lan ora nyong tuku dewek iki. Kon dadak usil. Gede ya sing tuku nyong, Iya. cilik ya sing bayar nyong. Nyong ora melu ngana ora nyong. Mbok tuku Ora melu Mbak Ayu ora nyong ora utang mari Mbak Ayu ora. Modar. ana lakban ora to Ora iki mbok susah ditutup nesu-nesu, wae kuwi. Blek. Tutupi wae kuwi. Tak Ora tutup. susah nesu-nesu. Senene petuman iki. Kok nek dadi jenglot piye lho? Nesu-nesu wae wis Ya ora. cilik. Lho, apa ndarani akik apa kae? Lah, Dadi apa miki? jenglot. Cenglot. Nggih. Ngerti jenglot? Apa sih? Kayu sing Sing gembok. Hah? Kate jenggot. Apa sih? Kayu sing membatu ke bacane kaya gue. Kowe anggar mendidih membatu malah dadi patung, malah ndarani kaya gue. Oh nyong kaya cek. Tambah nesu mati. Lah men Nesu. wis ngono. Ora Bisa apa-apa. nembang.
Lah ngopo akon bayar ipo? Ya ora to. Ya wis. Ora bayar sing bayar kenapa aku Winarto? Ora susah bandek. Aku ora bayar opo piye to? Lah sajamu kok buka temen sih? Ora lawe ngopo lho? Lho, aku karo mbekmu ki, mbek aku to. Lah mbekku piye? Aku karo mbekmu mbek-mbekan. Rasa basa Jawa. Basa Banyumas wae mbak-mbek. Lah iki rekane arep basa Yojo. Kula ngeranu mriki kena seneng banget anger ngomongnya cara wetan niku sae banget. Lah iya to? Lah iya. Lah piye? Aku ya nang kene duk ya mangan, aku njaluk karo panitia. Yo tu panitia. Yo tia kok yo tio. Panitia. Nek ayo. Oh tetep panitia. Panitia, ora panitia. Yo mongo, mongo nembang. Ya. Nembang napa? Ana caping gunung karo sesideman. Ya. Diaturke sing apa? Napa nggih? Nggih monggo sak kersane. Napa niki sesideman apa caping gunung, Pak? Bu. Nun. Caping gunung. Caping gunung. Nggih. Caping gunung jengleng beciblek sing jengleng nggih. Jengleng. Ciblek sing jengleng. Nang apa orang bayar pada bayar perintah? Lan jenengan yang akan kula ta mau kon nembang saiki jenengan tak kon aku kon jengleng. Oh, ya wis. Bisa jengleng ora? Ya wis sitok. Sitok. Siji kok sitok. Ya. Joget kowe Blek. Ya wis ngono nembang nyung genjleng. Ya. Jajal tak ndelok kaya ngapa nek. Ma, aku mau didelok. Lah, Kepengin didemok. Alah. nek ditemok kok piye bayar ora? Jangan demok aku. Ora perkara le mbayar, demok semono iki kangelan le goleki. Lah bisane kok kangelan. Lah ya kau cilik banget semono kok. Ngerti ya dalam. Gampang, Mbak. Lembo. Mau kan Ciblek ngomong anger demok cibleke karo tisu bae ditempel wis keton. Iya. Yang tembelak. Lah iya dah. Ayo, Iya. Ayo batin. Nggih. kowe joget. Ya kari kok bareng joget. Nyong Oh, tak napa belen bayaran aku, tok sih tutuk. Saron. Iki do omong apa to kaya kumur-kumur. Ayo, ya ora to. Mbok aja kedhik wae piye to. Ya ora kedik iki lho. Ciri khas sinden ki kaya kuwe. Yuk. Sar. Apa sih Mengko. sih? Kok jenengan cok sar-sar apa piye kok sar-sar? Yo aku kan Iki jane ora jumbuh karo wujute. Lah, Monggo nek iki semene to. iki paling ora mak crit ngono to. Kok sar? lah ya ora lah apa peda cilik terus cerit Mas. Ya cilik kaya soryanu biasa. Kula niku jenenge niku Ciblek nggih. Kula duwe komunitas. Napa? Apa? KCSS. Apa niki? Apa? Komunitas Ciblek Sorcerer. Oh, Sar. Kados jenengan kan duwe komunitas nggih. Nggih. P napa nggih? PWKS. Nek PWKS. sampean K KCSS. Komunitas Ciblek Sorcerer. W. Ciblek ya nama anane. Loh ya ada dong. Ana tegese Bisa apa? CIBLEK. Cene, Cerdas, ine, istimewa, bene, bermanfaat, L-nya. loyalitas, elegan. Waduh. Elegan. Kane. Kane. Kurang bayarannya. Kurang. Allah. Ora. Ora kurang. Tuli rumangsamu Ciblek kana tegese Apa? Ci gue kena cilik, Blek gue ireng cilik lho. Kok kaya dele. Lah Hanya kayak kedele. Iya. Lu cari bawor apa sih, Jar? Bawor ki artinya apa sih? Loh, Bawor. Bak itu bagus. Terus Wor itu adalah wong. Wong sing bagus ya. apa? Bawor bagi batang. Wor kue kirik nih batang kirik. Iya ya. Nyong batang kirik memambu kowe ya. Lah wong arane nyoko seklenteng Lah kira-kira. ngene sing jeneng sana tegese dewek-dewek. Mesakake lah. Lah ya kok kaya gitu dari batang. Menungso dianggep batang kirek. Iya. Ayo, mangga. Yo nembang, yo. Caping gunung, jenggleng. Saben bengi nyawa
Pas. Ayo. Lagi. 1, 2, 3. Ya, belum. Kene ngor. Ya Allah. Nyong kaget temenan, Mas. Get-geti ya, Blek. Ajak iki nyong lagi nyidam, Mas. Waduh. Nyidam. Nyidam Hamil. Hamil aku 2 tahun, Mas. Hamil kok orang tani. Busuk keket. Mulane kowe iki dikenana karo Mas-mas Yaga. Angger Mbak Tati nembang kowe joget digenana ditabe men genah. Kenana lah, Mas. Ya. Angger nyong nembang nang joget jengleng sing bener pas karo nyong bareng ya. Bareng ya, Mas. Bareng ayo. Mangga. Bareng ya. Yen memajang. Apa, Blek? Oh, sumbu. sumbu. Mbok arep nantang yang gane. Mangkaro jana kuning ayo yuk Loh, kayak mau bol malah arek ngopo lho ayo, ayo. mesti blek kebelet apa piye ta Pas. lek ngepasi kok suwi banget Diatung dewek-dewek ngono. Anu apa? Wae duit. Wae duit kok diuncalne. Eman. Ning arep jengglenge jengkang jengking. Iya. Lah wong anu men bareng kali niki sing Kelingan nabung. anakku nek tak tunggoni nang kebon kae. Kepripun? Ya jengkang jengking ngono kuwi. Oh, pas lagi mules iki apa? Atune nek lagi nganu tak iya. Ya tak iya. Tak iya. Kembang Kambing wae watak. Hae. Apa? Lah wong kana dongane penyung sing ngetut kana apa kana ngetut nyong sih? Lah kan Mas, iki gone Nyong janjian ngetut nang kono apa kono ngetut nyong, Mas? Janjian, Mas kabeh, janjian. ah? Ngetutke lho, ngetutke dalange. Oh iya jelas ngetut darah sing bayar. Ora le jenggleng lho. Rimen. Le jenggleng manut dalange. Oh, manut dalange pripun, Mas? Anu Mbalimbok. Lah manut wayang kula niku nek wayang kula majleng ya sampean majleng. Oh, nggih. Nah, dadi sampean madhep kula. Cangike gaul mau kacamata. Nggih niki min 176. Wow, kowe ta bejot wis. Tempat-tempatna persis kowe melendegek. Ya. Ya, sor. Reketek Tekan reketek barang ki ngopo? balung. Balungnya reketek. Balungnya reketek wah jan. Balung. Mbak Ati niku li joget arep pamung setitik kaya ora niat tapi obah kabeh. Apane sing obah kabeh? Maksude anu Apa? mangana. Apa? Oh kuwi Joget. lah. Jogetane beda karo kowe, Blek. Lah keprimen? Kowe joget nganang ngene ora berirama. Tapi Mbak Tati lajan meneng tapi berirama. Karo nembang karo krembut. Apane sing kerembut kaya Jogete wudun lah awake kerembut. iki lho. Kok joget kok kerembut sih? Embuh. Maksudnya kan krembut pas karo iramane. Ki batin orang ngerti kerembut. Dangdut kena ya kok kerembut iki kerembut. Krembut. Oh. Tak kemat-matna kaya kowe kok. Iya. Ya. Ya. Sor. Karabis. Oh, oh ya.